Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Sedaya jamaah mushola al-ihsan yang kami hormati, di wingi kita sampun ngaos babagan masalah kurban. Bilih kurban itu hukumnya sunnah mu'akkadah, sunnah mu'akkadah, mboten sampai wajib. Nek mungkin mayoritas ulama mboten sampai wajib. Lajeng hewan sing saged dienggo kurban niku hewan-hewan tertentu. Niku unta mriki mboten enten. Terus sapi utawa kebu, rata-rata nggih sapi mriki. Kali kambing utawa domba sing saged dienggo kurban. Terus aturane setunggal unta utawa sapi utawa kebu niku saged kangge kurban maksimal kangge tiyang 7 maksimal. Umpama setunggal sapi kangge tiyang setunggal, kangge tiyang 3 malah mboten napa-napa, malah saya pergi maksimal 7. Tapi nek wedhus nggih kambing domba niku namung setunggal mawon. Cuma mangke sing pikantuk ganjaran niku sak omah. Senajan to sing sak omah niku sing kurban tiyang setunggal nggih sing lintune nggih derek katut oleh ganjaran. Lajeng hewan sing boten saged dienggo kurban ning ati-ati nggih milih hewan kurban kedah ning sing kualitas saestu. Enten sekawan hewan iki boten sah dienggo kurban. Nah niki makane nek kurban niku syaratnya ketat sangat, mboten koyo nyembelih biasa. Syaratnya ketat sangat. Nggih niku mboten nangsal sing matani pijat, sing mripate niku kero. Mboten nangsal. Terus mboten nangsal sing pincang. Nah, dadi sikil-sikilane ya utuh apik. Terus mboten nangsal sing sakit, sing loro. Makanya saking dinas kesehatan kan biasanya pundugi, napa peternakan biasanya kan pundugi diperiksa sedanten diparingi label putih sing sampun divaksin, sing sampun diperiksa sakit. Terus mboten nangsal sing kekurun, kerempeng nemen. Dewi ini kan memang enten umure nggih napa hewan kurban wis pokoke empoel. Tapi yo aja keciliken nemen-nemen. Ojo sing kuru krempeng nemen-nemen. Wong kan daginge kok. Tewas nyembelih soro-soro. Daging sak kepel tok nggih golekno sing sae nggih. Terus termasuk sing mboten nangsal niki sing kupinge mboten jangkep. Enen ketokane. Nah, kupinge mboten jangkep. Utawa sing buntute ra utuh. Ana togane mboten utuh niku mboten nangsal. Mboten sah. Tapi nek trimo mek sumune niku kok gopil mboten jangkep, mboten napa-napa niku. Dadi ra kudu. Memang zaman biyen terus Mbah Baru niku tiyang kurban niku nek gak ono sing sumune sing mboten mantep jare. Lha kok Mbah nek golek hewan kurban kok kudu ono sumune. Iya, Cung, gawe cekelan meneh nang akhirat. Dadi dibayangne hewan niku mangke dienggo tunggangan ten akhirat terus cekelane ngangge napa tanduke. Umpama kupil mboten napa-napa tetep sah. Termasuk niki hewan majer. Majer ngertos niki sing mboten saged manak niku lho. Mboten napa-napa. Termasuk sing betina mboten napa-napa. Mboten kudu lanang, mboten kudu. Nek lanang ya tambah sae iki. Tapi umpama gawe hewan wedok ya ora apa-apa. Tetep sah. Pun niku hewani tertentu sangat nggih, ketat sangat pengawasannya. Lajeng nek wektune nyembelih iki hati-hati. Waktune nyembelih
Tapi insyaallah niki pun sami pirsa. Waktune nyembelih gini ku waktune sami kaya salat Idul Adha mulaine. Mangke ngantos saderenge surup srengenge tanggal 13 Dzulhijjah, akhir dina tasrek. Jadi kita nggak ada sekawan dinten. Sakjane ini. Nggih pas pendair yoyo tanggal 11 Dzulhijjah. Terus tanggal 11, tanggal 11, tanggal 13 saderenge maghrib. Ajane sekawan dinten. Tapi rata-rata tiyang nek gak tanggal 10 koyo nek gak kurban. Wong akhire nyembelihne bareng. Nah nek nyembelihne bareng nek jagale tenaman. Tapi nek jenengan ngandalno jagal liya terus jagal liya wis jadwale full. Mangke kula jam setengah 7 teng mriki, mangke jam. Nah terus mboten enten sing saged motong, ya dinggo meneh mboten napa-napa. Nah niku wektune. Terus dewi ini secara kesunahan itu tanggal 11 Dzulhijjah sampai 13 Dzulhijjah niku selain enten kesunahan sing spesifik sing khusus gini ku kurban, enten kesunahan maling gini ku irokotidam. Secara umum kesunahan itu pokoknya nyembelih hewan halal. Niku kesunahan sing kedua sing rada umum. Artine umpama toh mboten saged tumbas hewan kurban, mboten mampu, maka saged pikantuk kesunahan sing ngisore. Derajate sing mboten sampai kurban tapi oleh kesunahan. Gini ku nyembelih hewan halal. Napa dimaam dhewe, napa kali disedekahno, napa pitik, napa mentok, mboten napa-napa. Niku kesunahan. Terus waktu nyembelih insyaallah sampun pirsa daten. Waktu nyembelih niki kan sing kudu terpotong niki khulkum kali mari. Dalan ambekan kali dalan mangan nggih kudu terpotong pun paham nek insyaallah. Mboten sampai tugel den. Mboten sampai tugel den. Wis pokoke niki napa otot ora kali niku sampun kepotong, dalan kali kepotong. Napa ketinggal mangke pun sah. Nek ten madzhab Syafi'i ngangge bismillah mboten wajib, sakjane mboten wajib. Karena sing wajib niku wonge sing motong. Nek wonge niku wong Islam motong sanes kangge brahala, maka hukume sah, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Mboten ngangge bismillah mboten napa-napa. Karena sing wajib iki status wong. Tapi lek mung madzhab Maliki memang bismillah hukume wajib. Nah kita kadang katut ngoten niku. Malah marem mboten napa-napa. Mergi kesunahane motong hewan kurban niku salah sijine nggih maca bismillah. Dadi mboten napa-napa. Cuma kadang enek tiyang sing berlebihan nek gak maca bismillah hukume haram. Nek mung madzhab Syafi'i mboten sampai haram. Sing penting sing motong wong Islam wonten wis beres. Kesunahan iki enten gangsal. Nggih sakurunge nggih kudu dilandhepno sik iki. Tumpul mboten langsung Pak. Hati-hati kudu nyepetno faaksin adzabah. Dadi ngapiki nyembelih niku carane nggih dilandhepi gamane nggih. Gamane dilandhepi dadi ben cepet wonten oleh nyembelih. Kesunahane niku siji maca bismillah tasmiyah. Bismillah nek iso ya aja sing Ar-Rahmanir-Rahim nek saged, tapi nek ngangge Ar-Rahmanir-Rahim mboten napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim ngoten nggih mboten napa-napa. Tapi kaya kurang pantes. Kurang pantes napa? Soale sifat Allah sing Ar-Rahman Ar-Rahim niku sifat welas asih. Lah welas asih kok mbeleh. Nah niku kan kurang sesuai. Sifat Allah kan kata. Ngoten. Makane rata-rata tiyang niku lek nyembelih Bismillahi Allahu Akbar. Nah, mergo sing kesunahan nomor kali maos takbir digabung iki. Bismillah kali takbir. Nomor 3 nggih niku maos selawat.
jarang nih tiyang sing motong karo maos sholawat. Dadi bismillah ya Allah akbar ya maca sholawat. Kenging apa sholawat kok dadi kesunahan? Karena hikmahnya ngenten. Hewan niku seduhaten hewan. Niku pengin panggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seduhaten hewan, Pak. Mbok hewan niku buas utawa jinak kuwabe pengin kepanggih Kanjeng Nabi. Tapi kabeh hewan niku ora keturutan kepanggih Kanjeng Nabi. Sagede kepanggih umate Kanjeng Nabi kaya kita jenengan-jenengan. Makanya enten cerita Kanjeng Nabi ten ngene guwa pas wae melayu niku saking kejarane wong kafir melayu ten guwa terus saderenge mlebet kan dipriksa kali Abu Bakar. Terus yen Kanjeng Nabi kula priksa yen ten lebet niki enten soalé guwane niku poteng terus khawatir ten mriku dienggo enten hewan buase. Dadi dipriksa yen kali Sayyidina Abu Bakar pun aman Kanjeng Nabi monggo mlebet wis mlebet mriku Abu Bakar mlebet mriku terus dilalain ku enten laba-laba nggih laba-laba niku terus gawe jaring teng ngajeng. Terus Nabi Muhammad mriku dilalah niku Abu Bakar niku mreksane kurang nemen. Nah mriku enten bolongan. Bolongan ini ternyata omahe ula. Sehingga saking bolongan medan, Pak. Medan. Sopo iki kok rene kabeh medan. Dan ula niki rumiyin pun disanjangi malaikat Jibril. Ula meni omamu ketekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ula ni sawen. Tak enteni kapan iki Kanjeng Nabi mrene sawen. Ndilalah ula niki badhe panggih Kanjeng Nabi. Ula badhe medal Abu Bakar niki ngertos nek Kanjeng Nabi nembe sayang. Istirahat. Nah akhire napa niku bolongane unta niku dibuntu kali sikil. Dibuntu sikil cepet ngenten. Unta apa uloe gak trimo ngaku metu kabeh kepethuk Kanjeng Nabi kok tambah di alang-alangi dicongko Abu Bakar abu Pak abu brebes mili ngempet loro. Terus Kanjeng Nabi napa mantun istirahat niku wungu terus lapo kok nangis mboten napa-napa Kanjeng Nabi apa sampean gak rido nek ngenten niki nggih ikhlas Kanjeng Nabi rido. Abu Bakar kan mboten nangis masalah ikhlas gak ikhlas sih mboten masalah dikejar wong kafir tapi ngempet loro terus ditinggal Kanjeng Nabi. Oh alah abu to lapo nganu Kanjeng Nabi buntu bolongane ula. Akhirnya Kanjeng Nabi disuwuk Kanjeng Nabi Pak didoni diwangi napa wawasan langsung waras. Nah niku seduhaten hewan pengin ketemu Kanjeng Nabi tapi mboten sedanten hewan saged kepanggih Kanjeng. Setiap hewan yang kepanggih Kanjeng Nabi Pak sowan maca syahadat. Rawuh teng Kanjeng Nabi mbok hewan iku liar, buas utawa jinak kabeh iso mantuk kabeh terus maos syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Mesti Nah, napa niku hewan niku nek pengen napa ketemu Kanjeng Nabi kan mboten saged sing hewan saiki mergo sagede ketemu kita. Lah ben hewan niku amrih anteng nek disembelih jenengan waosaken sholawat. Ben hewan iku pireng asmane Kanjeng Nabi. Hewan anteng. Oh berarti aku disembelih umate Kanjeng Nabimu kan gak iso ketemu Kanjeng Nabi ne minimal ketemu karo umate. Nah didiwaosno asmane Kanjeng Nabi Muhammad manut. Terus sunahe malih maos basmalah, maos takbir, maos sholawat, maos donga. Allahumma taqabbal hadza. Wis ngono ae. Doa bil qabul. Ya Allah jenengan tampi kurban niki ya Allah, niki kurban saking derek kula ya Allah.
Napa kurbane jenengan piyambak napa jenengan belehno gadhe tanggane jenengan donga ngoten. Sing terakhir nek saged niku lek nyembelih ngadep kiblat. Sing ngadep kiblat niki wonge napa hewane? Hewane. Ayo jenengan nek ngadep ayo kadang gak diatur ya. Nyembelih anggere nyembelih sing sae tapi mboten wajib Pak. Cuma nek pengin oleh ganjaran kesunahan nek nyembelih ngadep kiblat ngulon. Lah sing ngadep kiblat iki hewane napa wonge? Wonge. Kale-kalene. Saged mboten? Kale-kalene. Saged. Nah, dadi jenengan tenetan ngadepe ngilen. Gulune ya diarahno ngilen. Saged sih Pak. Dadi padha-padha saged bayangne nggih. Saged. Nah, ngoten lho. Mangke sing nyekeli kali sing nyekeli godhong ben ngadep ngetan ra apa-apa. Sing nyekeli godhong enten, tapi sing nyembelih ngadep kiblat. Ngoten nggih. Nek pengin oleh kesunahan, gak wajib cuma eman nek mboten oleh ganjaran itu senajan kita niku mboten nderek kurban umpami ya sanggah-nggahe melu nyembelih oleh ganjaran sembelih. Terus aturane nek kurban niki sing ati-ati maning terakhir. Kurban iki kan enten kurban sunnah kali kurban wajib. Jenengan lek pengen kurban niki saged jenengan dahar, maka saged niki kurban sunnah. Nek kurban sunnah jenengan niate saestu-estu kangge sunnah. Ngomong ya ngomong iki kurban sunnah ngono. Lek tumbas nggih ngoten. Tumbas napa Pak De? Tumbas kurban sunnah ngono. Budal teko omah kape tuku kurban kape nang ndi Pak De? Kape tuku wedhus, kape tuku sapi nggo kurban sunnah. Sebutan sunnah. Karena nek mboten disebut nek ngomong aku tuku hewan kurban, iki hewan kurbanku. Masrah ngoten panitia nggih ngomong ngono, iki hewan kurbanku. Ngomong ngono tok gak ono sunahe, dadi wajib, hati-hati. Nek dadi wajib berarti jenengan mboten angsal dahar haram hukume. Nah kadang panitia mboten paham ngoten. Mangkane panitia dipeseni. Nek masrahnya ten panitia jenengan sanjang. Niki kurban sinten? Iki kurban sunnahku. Ngono. Niki kurban sunahe Pak Ramli. Jenengan sebutno sunahe jenengan sebutno jeneng wonge jenengan sebut. Nek gak ngono dadi kurban wajib. Nek kurban wajib konsekuensine napa? Nek cara nyembelihne sami, bagine sing mboten sami. Wonge sing kurban mboten angsal nderek makhire. Ngoten. Tapi nek sunah enak. Makane panitia kudu nagleti saestu. Niki kurban sunah napa mboten? Niki nggadahi sinten wis ngono. Utawa kadang pitakone telu. Pas saya ngeteraken, niki kurban apa sedekah? Niki hewan kurban apa sedekah? Lho napa bedane? Oh, beda. Nek kurban motonge kudu pas Idul Adha, injinge. Lek sedekah dipotong bengine mboten napa-napa, takbirane dipotong ora apa-apa. Terus dimasak, mangke mantun salat Id mangan bareng langsung wis mateng ngoten lho. Dadi enten teng daerah niku sing kaya ngoten. Enten hewan sing dipotong dimasak bengine. Dadi bengine pelekan ruame. Terus keponangan kali kiai. Kali kiai iki sing mbok potong hewan kurban apa sedekah? Nek hewan kurban sing mbok potong nempuhi. Karena mboten sah nek dipotong pas takbiran pas wae bengi mboten angsal. Motonge kudu injing. Mboten yai niki sedekah saking tiyang. Angsal dinggo puraan lho gak apa-apa nek sedekah. Dadi enten sing ngoten niku. Nek kurban wajib maka mboten angsal nderek makmum sing kurban. Sak keluargane mboten angsal nderek. Nek sunah bebas. Tur kurban iki mboten angsal didol. Daging kurban hasil kurban iki. Mboten namung daginge tok kulite, ndase ora oleh didol. Sinten sing mboten angsal ngedol? Sing kurban karo wong sugih, wong loro niki. Sing kurban nek ana bagian kurban napa ndase, napa sempole, napa daginge, napa jeroane mboten angsal
didol. Nek didol gak sah. Haram hukume, duwike haram. Tur kurbane boten dadi kurban. Wis kehilangan ganjaran oleh keharaman. Termasuk wong sugih nek oleh jatah daging, dibarengi daging saking panitia. Mboten napa-napa tapi mboten angsal didol. Termasuk mboten angsal dinggo mbayari tukang jagal. Tukang jagal diparingi perjanjian. Pak Jagal mangke jagal ngen kula nggih, motong ngen kula sapi, lembu, kali wedhus papat umpama. Nah, nganu tapi opahe engko daging 4 kilo. Mboten angsal. Mboten angsal dinggo opah mboten angsal. Jadi daging kurban, pokoknya hasil kurban kabeh mboten namung daging tok, wong salah paham. Kulite, daginge, ndase mboten angsal disade. Mboten angsal dinggo opahe jagal. Sinten sing mboten angsal ngedol? Wong sugih karo wong sing kurban. Lalu wong miskin bebas. Wong miskin iku nek nampani kurban, bah korbane dimasak dipangan dhewe, monggo. Bah kurbane diwenehna wong liya, monggo. Didol ya ora apa-apa, mergo dhewe wong miskin. Wong miskin iku sifate nek nrimo hewan kurban, daging kurban iku sifate tamlik. Tamlik iku iki wekmu wis, hak milikmu wis, mbok apa-apane terserah. Tapi nek wong sugih nampani niku it'am. It'am niku mek oleh dienggo mangan. Nek dhek gak arep dikekno wong liya gak oleh didol. Aku gak arep iki daging wedhus iki aku kolesterol macam-macam. Wae nek wong liya. Nek ngedol gak oleh. Ngoten nggih. Ngaten sing tanggo tangan. Terus ya Bu Pak. Nggih. Syarat-syarat kira sebenarnya itu sehat ya. Nggih, sehat. Umpami niku mundut lembu yang gini berikut itu sehat saya itu Pak. Tasan nggih. Nggih. Nah, gitu Pak ini kendaraan. Berarti gene kepleset pincang. Dan niku tes bukti sah apa? Nah, niki kula nggih pikantuk cerita hewan kurban niku mangke biasane niku pun dibeto nggih. Pun dibeto mriki. Wah mboten sah. Mboten angsal. Mboten sah. Nah niku resikone Pak. Resikone ngoten. Makane kula tanggepen beberapa ten belantik-belantik niku yo napa niku? Nah perjanjiane niku. Pesene apa kudu Hamin 1, Hamin 2, mboten Pak. Saulan sakderenge saged pesen kan ngoten. Enten sing ngoten nggih. Nggih. Nek ngoten saulan sakdurunge pesen terus wani nanggung Pak. Belantik niku wani nanggung mangke dikirim dalam keadaan sehat. Ngoten. Lah, dik wingi Bu gendong nek mboten salah niku enten belantik sing kepaten napa niku lembu kali. Kula diceritani Pak Hadi ne Bu Siti niku. Dadi wis ditumbas tiyang akhire nempuhi 45 juta. Artine pas wae disembelih kurban tanggal 11 Dzulhijjah kudu kondisi normal sehat. Lah nek jenengan tumbas terus pun dikirim kepleset truk untuk preseten gini mobil bak. Yo akhirnya mboten sah. Terus pincang aduh. Nek pincange mboten sepinten ketawis mboten. Sing napa niku sing mboten angsan niku pincang sing ketawis nyoto. Nah, nek namung mboten kaya berit napa sakret ngono mboten masalah. Mangke sing nentokno niki dokter. Nah, biasane enten sing nentokno iki ketara lorone, ketara pijeke mripate niku. Ketara pincange utawa ketara kurune. Papat nggih, Pak. Nek niki ketawis saestu maka mboten salah. Ngoten nggih. Cekat. Monggo. Nggih, pripun? Untuk puasanya itu berapa hari? Mulai kapan? Oh, nggih. Nah, berapa hari? Nggih. Nek badhe ngersakaken siam nggih, sing siam resmi, sing napa niku dianjurkan, sing sunah muakkadah niku tarwiyah kali Arafah. Tanggal 8 Dzulhijjah kali 9 Dzulhijjah niku mangke nenggo pengumuman pemerintah. Bijing kemis kula terang.
Kenapa kok nunggu kemuan perintah mboten ningali siaran YouTube ten kene arah? Karena nek tanggal, nek wektu niku kudu ningali matolik masing-masing daerah. Tapi nek panggonan, makanya dino Arafah kalau panggonan Arafah, kalau wukuf Arafah niku beda, Pak. Wukuf Arafah niku panggonan. Nek dino poso Arafah niku dino. Dadi dino Arafah iki ra mesti padha karo Arafah kono. Padha kaya mriki sakniki pun subuhan, mriko dereng subuh. Kan kacek petang jam. Mriki-mriko. Nah, ngoten lho nek wektu kudu derek mriki. Mangkane mriki mangke ditingali pemerintah niku sidang isbate ping 3 setahun. Badhe Ramadan, badhe Syawal, kali badhe Idul Adha, badhe Dzulhijjah. Mangke enten pengumuman mangke di-share. Siyose tanggal 1 dina apa? Nek dina 1 tanggal iki kan ketara tanggal 8 dina apa, tanggal 9 dina apa, Idul Adha dina apa kan pun ketawis niki. Sing penting kan tanggal 1 niki dina apa sih? Mangke nunggu pengumuman pemerintah. Nonton nggih. Niku sing resmi tanggal 8, tanggal 9. Tapi sing saene malih para wali-wali, para ulama niku posone ket mulai tanggal 1. Nek jenengan kiyat niku posone al-asyru Dzulhijjah. Asyru Dzulhijjah itu tanggal 1 sampai tanggal 9. Engko tanggal 10 gak oleh poso, langsung sholat, langsung nyembelih. Niku top niku. Nek iso tanggal 1 sampai tanggal 9. Nek mboten saged jenengan pek tanggal 8 kali tanggal 9 tarwiyah kali Arafah. Nek mboten saged ya salah sijine. Nek salah sijine sing apik ya Arafah. Sing paling pol ya Arafah. Bahkan mangke nek dina Arafah. Mangke nah nek dina Arafah niku selain enten kesunahan poso, kita enten kesunahan donga. Kesunahan dongane niku dipadakno karo dinane karo wektune Arafah kita. Kados wau. Mangkane napa jenengan damel maca Quran, napa damel itikaf, napa damel donga niku mustajab saestu Arafah. Karena teng hadis niku dina Arafah niku Allah ngutus seduhanten malaikat kangge nyatet sedaya dongane para manungsa terus dikabulno karo Allah. Masyaallah nek dina Arafah. Nah, mangke nunggu pengumuman pemerintah. Nek mboten saged ya mboten poso ya mboten napa-napa. Hukume mek sunah enak. Ngoten nggih. Pun subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wonten kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.